Lho, Bu. Apa iki, Pak? Ya bayaranku seminggu toh. Ya wes. Eh, Pak. Sampean iki meneh dine. Ya mangkat kerjane toh, Bu. Ki engko kan lembur. Delok kas meh dimulai. Omah kok mau ampiran tok to, Pak? Sampean ki meneh lagi bali, adus terus mangan. Kok iki ape mangkat kerja neh? Lah terus karepmu piye? Aku ki butuh perhatian, kasih sayang, ora mung duit tok, Pak. Bu, aku kerja ki golek duit, nggo memenuhi kebutuhane awake dhewe. Wes ngerti, Pak, tapi perhatian dan kasih sayang ku yo penting. Tiwas aku mbok kei duit terus, tapi kurang perhatian dan kasih sayang, kuwi nang rumah tangga ki yo kurang harmonis. Aku ki pengen, Pak, mbok jak metu, jalan-jalan, makan-makan, tapi nek dijak metu kok alasane kesal. Lah terus luwih penting ndi? Perhatian dan kasih sayang apa duit? Yo perhatian dan kasih sayang lah. Tapi duit ki yo penting, Bu. Soale sembarang-sembarang ki butuhno duit. Yo wes sakarepmu, nak ape kerja ndang kerja kono, nak perlu gak usah bali. Turu nang proyekan kono lah yo gak apa-apa. Sampean apa apa, Pak? Iki, Bu, apa mbah-mbah? Lah sampean gak mangkat kerja, Pak? Ora, Bu. Dino iki aku sengaja prei. Aku pengen mulyakno kowe. Kowe pengen tak dadekno ratu di dalam rumah tanggaku. Singko aku ape mbah-mbah, aku terus isah-isah, resik-resik omah, bar kuwi terus adus, kowe tak jak jalan-jalan, makan-makan di luar sebagai bukti tanda perhatian dan kasih sayangku. Ora penting. Lah jarimu perhatian dan kasih sayang kuwi penting. Pak, zaman saiki uang adalah segalanya. Dadi duit kuwi luwih penting daripada perhatian dan kasih sayang. Tiwas aku mbok kei perhatian dan kasih sayang, tapi gak ada duit, sama juga bohong. Lah terus piye, Bu? Ya wis gore, gawe omah tak cekle, sampean ndang kerja golek duit sing akeh. Jarene ndengi perhatian dan kasih sayangi lebih penting daripada duit. Bareng dino iki kok wis beda. Jarene duit lebih penting daripada perhatian dan kasih sayang. Omongan kok mencla-mencle. Esuk tempe sore dele. Wes, rasah gremeng, ndang adus, ndang mangkat kerja. Huh?